Eh, Slendro ya, alon-alon ya mas. Ini bukannya Slendro ya? Ya, yuk Mas Jaipong. Tong tak tong, dang tung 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 dang, dang tak kendangi dewe, rantang kok kendangi. Ya. Hey, yo, sapa saya melu joget? Hae, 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 hae. Oh,
lelenge mergo, Pak. Ngono, oh, iki mang petunge terus piye? Oh, sing kontrak penonton, ya urunan 5.000, 5.000. Nggih, sampun nggih. Oh, sampun 4 lagu kula aturaken sesarengan Turangga Putra Surontanu. Mugi-mugi, mugi-mugi saku. Berkah terus benjing penonton iki sedaya saged nanggap Turangga Putra Surontanu. Kula nyuwun pamit, matur sembah nuwun, ngapunten bilih wonten kirange nggih Pak Bu. Mugi-mugi jenengan tansah sehat, panjang yuswa, rezekine lancar sedaya nggih. Alhamdulillah, matur sembah nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.